sing kok jaluk. Ayo. Bacut. Bacut no maneh. Jajapono. Ya iki. Raden Abri Wikoto. Ya iki Jabang Tetoko. Ya aku Purbaya. Ya Bayu Semoro. Ya aku Bima Suto. Dialah ku dhisik. Wah. Kok gak enak atiku. Kon mang ngomong jenengmu sapa le? Jenengmu sapa? Bayu Semoro. Ora sisip. Ya Bima Suto. Ya ora sisip. Semendang Pinoro Sewu. Ya aku Bima Suto. Bima Suto tegese slirane iki anake Raden Sena ya Werkudara. Ora sisip Semendang Pinoro Sewu. Ya aku putraning Rama Werkudara ingkang prateng Raden Harya Werkudara Biyo. Mangku dhisik menawa ora sisip ing panduli kraya Yayi Werkudara. Wah. Yo. Kakangku Bekawan Kapiwara. Ora sisip Semendang Pinoro Sewu. Yo. Adikmu Sena sing praptana kene. Lah iki Jabang Tetokana kene. Ya Yayi. Apa bener nek iki putra para? Ora sisip Semendang Pinoro Sewu. Ya iki putraku. Jabang Tetoko. Ya Purbaya. Purbaya iya. Lah dialah sing gedhe pangapuramu ya Di. Pun kakang iki mang gak ngerteni dening putramu jebol ngumpak suku Domas. Yo minangka sasraning jedhik bakal palakrama karo Kakang Mbok Bratajaya. Ila dialah. Dosa apa dik sing tak sanggup. Dene iki mangko pun kakang iki ndadekno reruweting. Lah iki putra para Gatotkaca sedyaning yo nggilih bali kencana Pak suku Domas gawe kemanteni jedhik iki minangka bebana bebananing jatuh kramaning jedhik mula
ya iku sing maneka warna kono 5 cacahing nanging sejatining 10 lah salah sijine yaiku bali kencana umpak suku Domas lah iki diwenangno Purbaya cabang Tetoko ya Gatotkaca iki sing golek wah nek kaya ngono luput pun Kakang iya wong iku gak bener terus iku luput layok nek didadani ya iya ya tut sungkemo marang wokmu ya wakmu iki Begawan Kapiwara nuwun kasinggihan dawuh wong Begawan Kapiwara ingkang putra ngaturaken ngabekti mugi kunjuk wonten ing sandhap pepodo iya nak tak tampa ora liwat puja pangestune Punwa ya uga tampanana cadhong tangan kekali mugi ndadosaken jimat rehning putraku Gatotkaca ya ini madhep rene nak pun paman Punwa iki duweni keluputan marang slirane ning kananing Punwa iki tanggung jawab layong ini kados pundi wae ini leremo sawetara Seno Jono Baran Anoman kakakku Onoko ini bebono sing sepisan iku den arani ompak suku Domas iya apa jek ana liyane ana Kreta Samur wis ana negara Ngamarta banjur ngarepe kreta iku kudu ana wanara jalma wulu Banyumas mbeksa ana ngarepe kreta sing bisa tata jalma wah iki bendaramu Krisna bendaraku Krisna iki ngongkon pun Kakang Yai yo mula tak jaluk kon kudu gelem yo Yai tuwi nek beksa antarané Ngamarta nganti Mandura lah yo apa pun Kakang iki yo ngene ae ku nek nduk tuangan leren lah yo aku nek nduk perkampungan pun Kakang iki sing beksa gak apa-apa yo sangu karep lah banjur ono sasrahan sing den arani Maesa Danu Pancal Panggung Sungu Bungalan cacahe 140 wah iku gak ana wong ro nanging pun Kakang iki ro Yai nek kaya ngono tuturno apa aku kudu gandeng renteng karo kon njaluk kebo Pancal Panggung iku gak Yai pun cukup pun Kakang karo putramu Gatotkaca iki ae sanggu karep nek kaya ngono karepmu ya apa ngene ya Yai bab perkara bebono rong perkara iki kananipun Kakang iki lak ya sing siji mang duweni keluputan rek ning duweni keluputan pun Kakang iki tak tomboki tak bayar keluputanipun Kakang iki srana netra kumala netra kumalanipun Kakang iki tak wenehno siji marang putramu Gatotkaca lah dene daya dayaning netra kumala iki bisa dulu bangsa Sremet dulu bangsa halus sing ora kena dinulu karo dening netra Waraka ya yo nek kaya ngono sak karepmu bakune sasrane iki kudu ketemu yo Yai Nenengaken cipta sang Bathok sang Bagawan Kapiwara saknalika netra kumala dicoplok sisih lawan Bagawan Kapiwara
dipun paringaken wonten ing Raden Gatotkaca saknalika gegacangan dalma kekalih Sang Bagawan Kapiwara kelawan Gatotkaca nyawiji tumraping daya lan kegiatan. Yayi Seno. Yo kakangku, Begawan Kapiwara Parang. Gini Yayi. Bab perkara bali kencana Pak Suku Domas kok kena diurus mburi ya Yayi. Ning saiki putramu Gatotkaca gak jae mumpung iki panggonane cidhek ana ing alas yaiku ering Gunung Kendali Sada iki. Iki ana den arani suwijining jalma kang ngomong utawa angon saseran kang den arani Kebu Pancal Panggung iku mang. Gunung. Yo, ora tak dodono sakjane Kebu Pancal Panggung. Sungu Bungalang iku ngono ingon-ingone pukulun Bathara Endra. Lah iku dijaga karo dening Benawa utawa Buta utawa Gandharwa. Menawa ora luput iku jenenge Dadung Awuk, ya uga den arani Dadung Wilawuk. Nah, Gatotkaca tak jae. Ayo nggir, ayo dijaluk kananing Kebu Pancal Panggung iki.
manungsa. Sing bisa metuhi wong kaya aku. Satriya aku melu takon sapa kang dadi dasa namamu satriya. Yo, yen durung tambuh marang wong kaya aku. Kisana kena den arani aku Raden Purbaya, ya Raden Gatutkaca. Oh, Raden Purbaya. Sing mburi ana bedhe sak jaran teji gedene. Ya menawa ora durung ngerteni marang wong kaya aku, kena den arani aku iki Raden Anoman. Oh, Raden Anoman ya aku kenal Raden Anoman. Tegese aku tau krungu Raden Anoman iki tilangsing senopati Pancawati lah ya. Ora sisip semendang Kinara Sewu. Igatine apa? Igatine. Di sana, yo ana barang Gatotkaca. Apa bener silirane iki kena den arani Gadung Awuk ya wong kaya aku. Gadung Awuk ya. Igatine ngopo Gatotkaca? Yo, netepi dawuh ngendikane para pepundhenku Pandhawa kabeh. Aku seploron mrene perlu nyilih den arani Maesandanu Pancal Panggung Sungu Bungalang sing cacahing 140. Ya iku pancen ingon-ingonku. Gawe kanggo sasran kemanten. Sasran kemanten. Kemantene sapa Gatotkaca? Paman Raden Taranggana ya panengah Pandhawa. Lho, kok padha iku. Sing gedhe pangapuramu ya, Tut. Aku ora diwenangno dewa mulungno marang sapa ae. Mergo iki Kebu Pancal Panggung iki ana sing gadhang, tegese ana sing dijatah karo dening dewa sing merentah wong kaya aku. Ini kontak kandhani sing diarani sasran iku ora ana, nyili ora ana. Mergo sasran iku dipekno, dikekno tegese iku diwulungno. Lah nek kon bagugukmu to waton. Meksa wong kaya aku kudu meneno kanane Kebu Pancal Panggung, kena wae, Ing ngono saranane, Tut. Apa saranane? Cilike bisa nyempal baune Gadung Awuk. Gedene bisa gawe patine Gadung Awuk. Ing kuno kasembadan apa kang dadi kekarepanmu Gatotkaca? Wah, nek kaya ngono mandi ucapmu. Makna sastra jendramu tumungkula marang Gustimu matura Gatotkaca sing gawe patimu. Lho, durung barang mesti keparat. Baleni. Kit manggongi kari ya.
Ganggun pemindro kilo ganjaranyo minta raga ganjaranyo minta kung wilaheng sekaring bakono langgeng awi genam astunang sideng gadung ngawut gadung wilangu gonta singgian dawu pukulun ingkang abdi ngaturaken ngabekti mugi kunjuk wonten ing sandha pepada pukulun Senaosa pun ingkang putra ngaturaken ngabekti mugi kunjuk wonten ing sandhak pepada pukulun. ya tatompa ranurat puja pangestune wulun tampanana Nyadong tangan kekali mugi dadosaken jimat. Nyadong tangan kekali mugi dadosaken jimat pukulun. dadung awu Nuwun kasinggihan dawuh. kok nganti kedadean ana ngalas kene Pancakara jeneng kita nak wis tak wenehi dawuh tak wenehi angger-angger aja nganti kedaden Pancakara ana ing wana-wasa kene apa ora imut dawuh ngendikane ulun Inggih imut pukulun. Rawuh abdi dalem menika tiyang sregep kok. Iya, apa duprikala semono? Dawuhne ulun marang jeneng kita. Iki supadosipun ingkang abdi menika angon Kebo Pancal Panggung. Sungu bungalang tegese kebo menika darbe suku pethak. Darbe kang dipun wastani ules pethak wonten ing mustakanipun. Lajeng darbene sungu ngalungi jangganing kebo menika nggih maesa danung menika. Boten dipun wenangaken mulungaken marang sinteng mawon kejawi benjang ing tembe menawi wonten titah marcapada kang dipun wastani Raden Permadi menika ingkang nuwun amargi menika kangge sasraning manten lah ora sisip semendang Pinarasena. Lah iki putraku Gatotkaca kena dipetung putra pununaning Raden Permadi. Lho boten menika sanes Raden Permadi kang dipun kajengaken kala wau. Lah menika kawontenaning Raden Gatotkaca menika nyuwun Kebo Pancal Panggung kangge sasraning Raden Taranggana. Kadung awu. Nuwun kasinggihan dawuh. Ya ngene lho. Wong nek lugon iku ya kaya ngene iki. Ngene kon tak kandhani. Taranggana Permadi kumbang ali-ali. Parto Janaka Arjuna iku padha ae. Lho dados ngoten iya. Taranggana piye Permadi, Permadi ya Taranggana. Lah menawi kados mekaten lak kula inggih luput kados mekaten lho. Ya ora luput, anjene ya pancen bener-bener lupute lak yo. Wong diampun nek ngoten kula nggih matur mawon. Gatotkaca Nuwun kasinggihan dawuh. Kebo Pancal Panggung cacahe 140 iki ingon-ingoning ulun pancen dadanganing pamanmu Janaka ya pamanmu Taranggana. Kula gawon lho. Nuwun kasinggihan dawuh pukulun. Lah kula la inggih pun nganggur ngeten iki.
Lah kula lha inggih pulih nganggur nek ngeten iki ngon-ngon kula digawa kabeh kali Gatotkaca. Lah kula mergawe napa wonten mriki? Mongko kula niki mboten seneng nek mboten gadah pendamelan itu mboten seneng. Nek kaya niku Gatotkaca. Nuwun kasinggihan dawuh kula. Kadung awu. Nggih. Nek ngono jeneng kita meloko marang putraku Gatotkaca ya. Saiki ku bendaramu saiki Gatotkaca iki. Mekaten yo manunggalo nyawiji marang badane Gatotkaca ku nek ana apa-apa sing diarani ganggu gawe Gatotkaca ya meloko ngewang-rewang ngono kanane putraku Gatotkaca. Wong nggih menawi kados mekaten. Gadung aku. Yo gadung wilaku. Inggih kenging dipun pastani Raden Bengkawuk menika nggih gadung aku. Sanalika manjing wonten ing hangganing Gatotkaca, kinarya ameng-amenging Gatotkaca. Kebo pancal panggung den pasrahaken Bagawan Kapiwara lan Harya Bratasena kabeta wangsul wonten ing negari Ngamarta. Nah dene Raden iki sapa?
durung tau tepung. Kula ingkang dipun wastani Raden Haryo Gatotkaca Satobat ana kaya gandeng kaya suarane ulung kaya jero gendut. Oh, ya kok menawa turunan gadane Raden wonten kasinggihan dawuh. aja basa kok. Aku ora Dewi tembini mati ya. Ana wigatine ngapa Raden? Kula badhe Aja basa, lho aja basa. aku njukuk bale ompak kencana suku Damas sing rotok ana pulo kene. Pulo kene iki jenenge pulo apa? Iki diarani pulo tembini. Lah iki Dewi tembini mati. Ini lho rada ide enggak ono wong ae kok. Karomane iki lho wis para esuk lho. Kon kepingin bale umpak suku Damas e. Iya, Tuku yo ono saronane. apa sarana? Aku tak yo turu nang gadamu. Bener lagi. Turu nang gadamu iku lho. Aku aja nembok-nembok aku. Isin Isin karo sapa sih? Wong gak ono wong lho kene. ono. Lho kene lho gak ono ewange aku ijen kok. Ono ewange. Lah sapa lah aku karo kono. Iki arek kok. Ayo memang aku tak dodono. Den arani umpak suku Damas ku gawon. Tak ulungno, tak ulungno. Iki ono saronane, ono syarat. Apa syaratnya apa? Ya aku peken sih. Wong blok wae kok repot. Kono kan sampe kok repot. Ayo kene Kak. Lumebeng wonten Majineman Raden Gatotkaca kelawan Dewi Tembini wae. Saknalika netesaken wiji wonten ing guwa garbane Dewi Tembini wae. Sedinten kali dinten ngantos seminggu kanane rasan Raden Gatotkaca. Nanging sampun titiwanjinipun Raden Gatotkaca medal saking Majineman Biu. Dewi Tembini Wadyana Parang. Kewajibanku durung rampung aku tak balik. Nah iki menawa iki umpama kananing wiji iki besok lair sapa dijenengno sapa arek iki Kakang? Yo, nek lair wadon murung kersa tanggung jawabmu Yayi. Nimbok menawa lair kakung kowe ana tenger iki Raden Wesiaji. Raden Wesiaji. Lah besok yen ndoleki ramane Ya iki den arani Gelang Wesi Kencana Rukmi. Iki kongkon nuduhno wong kaya aku. yen kaya ngono Kakang ya tak ugemi dawuh ngendika rika Kakang. Yo, aku tak balik. Iki wayahe ngarak kemanten tak gawa balik. Hati-hati Kang. Yo.
sami ugi dadeping ratu ing lapak samar. Ojo bakak lawan Prabu Dananjaya. Sumawon Raden Gatotkaca kanca bakak lawan Patih Cengkal Megolan Garulan. Geblak kawontenaning Raden Taranggana ngadeg nyep wonten ing madyaning Palaka. Raden Dananjaya Prabu Dananjaya pinageng sang Taranggana katone mung sak mrica jinumput pinareges sang Prabu Dananjaya ical sipating Prabu Dananjaya manjing wonten ing angganing Raden Taranggana. Sumawana garu langit den adu kumbha lawan sang Gatotkaca. Cengkal mega lan garu langit ical manjing wonten ing hanggane Raden Gatotkaca dados daya kekiyananing Raden Gatotkaca.
singgihan dawuh perang kados-kados pun ingkang raka ugi para kadang kula Pandhawa mliginipun nyanyi Taranggana sampun paripurna anggenipun nglampahi lelampahan dalu menika mugia para dewa ngandhapaken kanugrahan dumateng negari Diwarawati tuwin negari Ngamarta lan ugi negari Mandura bleber wonten ing dosa Joglang mliginipun kulawarganipun Bapak Sugih sak keluarga mugia kasembatan napa ingkang ndadosaken gegayuhanipun lan ugi sineksenan dinten itu pengenan gangsal sasi taun kelawan minggu para dewa andhapaken tirta pertanda kanugrahan dumateng negari kita yayi rampung sabdane Nalendra Bathara ingkang gawuhaken minggah jatuh switane ngapura Raden Taranggana tuwin Raden Bratajaya seneksenan dinten 7 pengenan gangsal sasi taun kelawan windu lan uga suket gegodhongan lan ugi para widodara lan widodari ingkang wonten ing kayangan Suralaya para dewa ngandhapaken kanugrahan dumateng negari Diwarawati Mandura miwah negari Ngamarta bleber wonten ing dosa Joglang mliginipun kula warganing Bapak Sugih kula ingkang sinebataken dalang Pandhawana ngaturi para kaki danyang nyai danyang tikal bakal kang akal bakal dusun Joglang desa Singogale wong wangsul wonten ing papan panggenanipun piyambak-piyambak pinarimana teguh widodo kalih nirsambikala Suradira jaya ningrat lebur dening pangestu